Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sedaya saking kelompok sekawan ngenelaken kula Saka Dimas Bimantara lan kanca kula. Kami kula Silvi Kurniawati Zaskia. Syifa Adi Agustina. Nami kula Rofi Bervina Wendariku. Rizky Ramadan Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten Malalapati, Prabu Angling griya urip rukun karo permaisuri Dewi Setyawati. Nanging sang Prabu gelak amarga durung kagungan putra. Bharadawa paring duka supados kula kagungan putra kang damar. Mugi Gusti maringi pangestu, Kakang. Prabu banjur tapa pegatan nyuwun putra. Ing alas sing wingit, Prabu Angling griya tapa kanthi tekun. Apa brata panjenengan wis ditampa, nanging anakmu bakal ngalami cobaan abot. Iya. Resi maringi wiji kamulyan kanggo kelairane sang putra. Dewi Satyawati ngandhut lan lair jabang bayi kang padhang rupane. Di jabang bayi sampun lahir. Loh. Paling ngono. Padha bungah, kabeh ndonga mugi putra iki dadi raja bijaksana. Kabicaksanan Tomo tinimbang kesaktian. Nggih Rama, kula bakal piniter panjenengan. Angling Darma saya tuwuh dadi jejaka kang wasikita lan adab asor. Darmo, menawa kowe bisa ngrungu swara kewan, tandha kawruhmu wis jangkep. Aja nganti sapa wae ngerti. Nggih Guru, kula bakal jaga rahasia punika. Angling Darma kasil nampa berkah kuwi nanging kudu jaga rahasiane. Ing sawijining wengi, Angling Darma guyu nalika krungu kewan padha guneman. Napa jenengan guyu piyambakan? Ora ana apa-apa, Cah Ayu. Maisuri saya curiga lan nyoba nyelidiki sebabe. Yen aku jujur, uripku rampung, nanging yen meneng garwaku tansah wis sumelang. Jaga rahasiamu, Angling Darmo, meneng kuwi kawicaksanan. Darma semedi lan nyuwun pituduh marang Gusti supaya atine tetep kuat. Ing tengah wengi, tumeka makhluk gaib nyoba nggodha Angling Darma supaya buka rahasiane. Yen kowe ngandharake rahasia kuwi, aku bakal menehi kowe kesaktian tanpa wates. Iku sakti tanpa bukti kuwi ora ana guna. Makhluk gaib ilang lan Angling Darma tetep teguh karo sumpahe. Sawise dadi raja, Angling Darma misuwur amarga adil lan welas asih. Rakyat Kutha Wetan sampun kebutuhan lemah warunan. Dibalekake tak rembug nganti adil. Kanthi kawicaksanane, kabeh masalah rampung kanthi tentrem. Daulat Gusti Angling Darmo, raja lan adil lan wicaksana. Kanthi ati bening, Angling Darma tetep nyimpen rahasiane lan migunakake kawruh kanggo becikane. Kawruh iku pepadhang nanging kudu dianggo kanggo kebecikan, dudu kanggo gumunggung. Sang Prabu dadi tuladha lan nagari Malawapati tansah.